semua kebenaran itu harus ala bayyinatin rabbi. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayyinatin rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah kowe iki jek anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang tuh gini. Ketika Anda makan itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita tak warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Mau milih sing ngarep. Tak warai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan ben buat ibadah. Mbak pidato lah cara kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, kok suwe dadi wali. Ya tak baleni meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-belani dadi alasan. Mulane ke ora dadi wali perkara ini. Utekmu wae lek. Kowe turu ben istirahat. Berarti ke didikte, berarti ke dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sopo kok sampe sodekte kowe. Mulane ora wali, mulane perkara ilmune ku cekak, paham ya? Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan ya ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu. Sesuai isin, kepengen sing dikte nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, boleh jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya kira bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Jebule sing kuat jagongane, macam-macam lah. Tapi kan gak apa-apa jagongane gue jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah ini jenis kul ini ala bayyinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati itu senang. Kita kok, kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup itu baik-baik saja menurut pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Anak gue kan enggak mati, berikut dosanya aku. Jadi malaikat terus roh. Jadi kewiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya-kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal wis karuan wis sero. Makanya terus kul ini ala bayyinatin rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim bahwa sakune. Karena tadi mulane cara kitab hikam wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jari hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah katanya. Terus duit itu esopo. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit esopo kan itu duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Ya dikene atas nama perintah pengiran kan koyo mau maklar ngono to. Agen. Nah terus ngerasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak dhe murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yo ngono, pinter yo seneng, ra pinter yo seneng, kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Wis ra mau wae dadi ridane mbek Allah taala. Cek iku diarani Jabariyah, cek ahli sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo
terlalu bodoh debat kusir ben gue tak ini. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya nggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun roka'atuha indas sahri, kecuali rokaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa, karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore bergomangan. Tapi cara gue ngerti dunia ning galaksi, misalnya gue kasep lah, ngerti alam malakut, bumi mau sak kacang hijau. Orang muter sester terus nenggone ono presiden, ono rakyat, ono wong utang BPKB, muak cuma. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israel delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu, kursi itu dibanding aras mau sak menit. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu ya supaya kayak cara Jawa kayak kacang hijau kayak debu. Terus digoni wong sak menit lagi. Bersing pengen ditronton ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa iki ra ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak? Ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane awak ora ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Kamu siarku Islam ra urip. Sing uripku kowe dol-dol. Zaman rumus mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus kita. Makanya pengiran nak ngelatih kehidupan tuh, misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa'id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota anak ibu hamil sering renang. Kok ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak gulu tok. Berarti anaknya kan keleleben. Mana anaknya ning jero tenang. Makanya pikiran anak contoh lagi kehidupan di kuburan sak gebe iku kuburan pemula. Jadi waktu guys tahu mati ya gue ning kuburan ibu e. Jadi pangeran ngelingno Wa ansa'akum saat terus sesuai antum ajinantum tidur nih ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro apa ajarane koyo tirem-tirem karang gak setengah kan ana kewan koyo tirem koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil mesti keong ya pokoke ngene iku sing nempel kerang so ora ono piong bareng kakean siar Mas jadi barang sing gede-gede ora ono kerang itu nenggone watu karang lagi Mas. Watu karange ning jero ijek ana cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kawine iku kapan di anak putu iku. Wong dekne ampe ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Yo di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku bisa tambah gede terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Pemen yang ngelola uripe manungsa, sing iso gadekno mobil, gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali wae. Iso adol agama macam-macam. Nah tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati
Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa gaduh. Jadi dulu uripku wong juga mulya terus mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan wa ma min dabatin fil ardi ila ala wa rizqiha. Terus tertang. Jika urip dia nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, soalane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sampeyan aku muka safa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kenapa apa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya ya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Matur? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Mulane kaya ngapain aku kudrahe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sarara tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Jadi iman kudu sampai mun nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghatullah wa man ahsanu minal. Mergo sejarah sibgha iku enter ya Man. Dadi kok baju putih ini diceluk terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghatullah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi ora logika meneh wis ngono. Keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gowone sawi sumbut jalalan situ. Kuwi iman tak kok iman rebuka mikir sih. Bila perlu nyentak malaikat marbuka. Aku sing biasa ngaji dakwah nang marbuka, mana tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ono kancane ditakoki marbuka. Gak trimo deh, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir wah. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid-murid nek gurune insyaallah ora. Semulang sih apa? Takoki. Eleng-eleng. Jadi iman nganti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Abdi. Mulai mikir tadi. Wa antum ajinnatun fi butuni ummahat. Zaman kita ning dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbokmu pola ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Mesti pengen. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman ki dadi man iku iso ono zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek. Gawe konsisten ngono kuwi ora gampang. Ora irungem ning gone jithok misalnya. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in qadir. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip ku mau ndelok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakek nafsu sih kau tekem iku mati ya. Jadi orang kober delok kudrahe pangeran. Jadi sampeyan ketemu pangeran, kenapa rep? Nek kok urip mlebu swarga mbahmu. Mesti kon yakin. Mesti pangeran tersinggung. Nah takoki pangeran kudu gak ngono. Kenapa kok urip? Mirsani kekuasaane jenengan. Kenapa mati? Mun wisata teng dunya pun bar, kantor wisata akhirat. Tapi delok apa? Kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip. Siap Gusti. Tapi delok tok. Lho tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Neraka syafaate. Kon delok. Kon delok kekuasaane opo? Engko yo ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka piye kok ngono. Terus arek kancane empur. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lho itu ana Qur'ane teng surat Safat Mas. Iku lho.
yaqulu wa inna kalaminal musaddiqin idza mitta wa kunna turafa zaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita la turdin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga itu ben seru, pengalamannya biar sempurna. Itu dicak mlaku-mlaku be pangeran neraka. Tapi aja kepleset lho. Pokoknya makanya ini kono fatala apa? Fatala. Dikasih satu jalur melihat. Faro'ahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawu ing kita la turdin. Kowe kancaku dhisik to. Meh aku katut kowe ora sesat kowe kowe. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Terus kancane itu afama nahnu mayitin. Kowe lek sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Jero aku saiki urip apa mati? Aku mau mati pisan tok ya ida mau tenan aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marah. Mane mlete mu jontekno ning donya, paham. So ben cek hak mlete ning akeh. Rasa digo akeh-akeh digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku cek dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin iki mantu nek mlebu swarga iku nak sing zaman sholat jari ngeleti keramik, zaman sholat jari rantuk duwe kan dinyanyian. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Jadi dedame di wes gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi digekno teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyamro dendam maksudnya. Mergo di swarga tok, kok ora ngenyek sing apa? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham? Kowe iku kan ra lega. Ora lega ayo. Ben. Ora marah. Kaya mlebu swarga ya. Ya intinya ngono, jadi pangeran itu nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin doa muga-muga ya orang. Misalnya Tuhan kok bojone elek dinyak Ki Mansur atau dinyak wong kok bojomu elek. Sampeyan kok bojone ayu digandeng. Jare ayu di ora gak ngono ora lah. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Apa? Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yamdurun hal tuwibal kufaru makan. Jadi misalnya Donald Trump kok sebenarnya misalnya mati kafir, tahu ngenyek orang Islam itu terbelah belakang. Aku munib mesti dikai balkon terus ngenyek Donald. Kok selogo nih. Sugadi saya ini. Agak ngono gak lega. Jadi pangeran makanya terus afamanah nu bimayitin illa mautad minal ula. Dulu aku saiki kan gak mati blas, urip kowe enak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntum minal terus muni afamanah nu bimayitin. Dulu aku saiki mati ta ora? Gagah pura karuan. Udah dari bro, kabar itu bro ada perencanaan bro. Gagah bro, kita dari tunggulah. Tunggulah perlanangan sih toh. Apa beda kelas? Masa aku bodoh kayak gue ini? Banyak uangnya pak. Terus gunanya apa? Beda dari guru murid. Oh, soal ini benar beda nih. Apa ini mas? Jumlahnya bodoh tapi aja ini beda. Kelasnya. Sembujumu paling tepono era sini deh. Tetap gak mungkin guru kayak murid bodoh. Ora mungkin. Tak sopan. Jadi dendam itu ya penting. Tapi gue esok penting apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun 'alal araiki yamdurun hal tuwibal kufaru makan. Ya wae nak iman kudu napa ala bayyinatin ini mau kula suwun. Misalnya sampean percaya nak ismati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani iku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafi. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira. Malah dadi wong sapa lah ngalor ngidul. Paling aku hormati ya gitu. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya yang mengelola hanya Allah,
bedanya apa sausé mati sing lola nggih namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Nah nek isi manem ngono iku ala bayyinatim sehingga wis nyaman ae. Urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis kaya kula ngene lho. Murid ra jelas ya nyaman, di murid jelas ya nyaman. Dia muhibin ra jelas ya nyaman, jelas ya nyaman, kabeh kersane Allah ya wis. Kok usah basa-basi kurang menggawean. No tamu itu mangga no barang wis ganggu dimangga no barang no. Ya tapi wong jawabe Nabi hormat tamu ya hormat sakadare. Tapi sing tamune kudu hormat ganggu wong dosa, napa? Jadi ra hormat tamu ya dosa, sing ganggu wong ya dosa. Ya engko takone akhirat gajarane akeh di ora roh. Cocokan napa? Sing jelas mesti gajaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran itu ngaji. Ora ono ning hadis wong suwan wong alim sahalallahu ora ono sing ono man salah katorikon yaltami sufi. Nah ngaji be wong alim untuk ganjaran. Tapi nek sowan urung roh hadis ya. Mbon aku roh ya roh. Nah aku roh. Mau marah ya bapak roh. Karuan yakin yo ngaji karuan yakin hadisnya al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin nas wong alim mbek sing ngaji padha-padha apik wala khairu fi sa'irin nas liyane ora ono apik blas ono blase wae ya maksudnya biasa wae rasa soalnya ngaji paling enak iku ngaji ngelem pangeran ngelem hukume pengiran senajan to ora iso nglakon. Makanya tadi saya itu gak pati cocok gitu. Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan lah. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'aluhu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi, kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan berat etis, apa? Etis. Orang pantas gue ejek medit kok ngomong wong lomo, mau sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nak kayak aturannya kudu sempurna, rasake maling. Maling kepengen tobat tapi bakatnya serai so tobat. Biasanya ngomong ini mas ngene, jong bapak tok sing maling ya kue ojo mas maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kue ojo nakal. Lah nek kowe nyarat kok kudu iso nglakoni wong iki ra gak oleh ngandani anake. Ya ta ora? Iya. Terus nek ana ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake hafal Qur'an kudu hafal sik. Ya ta ora? Cung hafal Quran, bapak hafal sih. Kacau gak? Ono. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan. Ketika Imam Suyuti bilang kudu diamalo dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji wong alim. Ben urutane ilmu iku jelas. Ngaji ra jelas asal usule fatwa ngomong. Cok ora karu-karuan. Jadi ilmu itu punya konstitusinya sendiri. Makanya Nabi kadang ngendikan mangqala wa dakhalal jannah, kadang Nabi ngendikan sampai wa in zana wa in saraka, karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok tuntut. Ono mondok ning sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah. Itu pinter, Mas. Enggak tahu paham. Semuanya nama guru ibu ibadah bodoh itu so ya sih kok enggak ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham jujur itu untuk kan tapi nyusano guru iku tuh ya nak muni paham nyenengno guru tapi ana bodoh ini ya sebuah dihitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Enggak malaikat sing ngitung. Kira usah melok napa?
Wa kadzabtum bi. Ya pokoknya syarat iman bi ala bayyinatin rabbi. Jadi iman itu kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Wa kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi iklan barang hak. Gorono bi bi rabbi khaisu asraktum bi rabbi iklan pangeran ingsun. Manane ya pokoknya sing barang hak. Khaisu asraktum sekalian nglakoni syirik sira kabeh. Ma inti ora ana iku tetep ana sadhe ingsun mau apa tas tak jiluna kang ngesusoni sira kabeh bi imam naladab sange siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso iku wae pangeran, aku dhewe ora iso dari Kanjeng Nabi. Inil hukmu illa lillah. Ketentuan nyiksa ora karek pangeran aja pepe aku nabi terus mbok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe tambah sugih tambah makmur. Lah nek kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari Kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa lillah. Mal hukmu ora ana keputusan dari dalika wa khairin dalam kono-kono kabeh wa khairan dalik illa billah. Yaqusul haqq. Biyen sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah, kira kita yaqusu. Yaqusu. Nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api zat sing ngekeki keputusan ayul hakim wa fi qiraatin yaqdi ya mesti. Wae sampean apa ya kok? Ya kok sok to. Ya keliru betul tuh. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine ku nak wa fikiraten ya yakdi utawa lillah yakdi al haqqa terus wa fikiraten yakusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno, utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu wa fikiraten yakdi. Ya nak sing tulisane ning Quran yakdi wa fikiraten yakusu. Paham? Sudah pinter maksud ya paham ya? Ya ngono dipikir-pikir dhewe bro-bro ngono. Kul ngucap sira Muhammad lahu maring akeh lo ana inti momo sak temenan sanison mau perkara tas tak jiluna. Kang kesusu sira kabeh iklan malaku diyakine den putus sapa amru urusan ini antara ingsun lan aku antara sira kabeh. Di an uajjilahu gambare arep yen to ngesone ingsun adab laku mare sira kabeh. Wa astarikalan istirahat sapa ingsun. Dewe Kanjeng Nabi, umpama aku deh adab dia ngelola bledek ya tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat sangka kowe. Maksudnya sama Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran ya ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan jare Nabi aku dikai wilayah iku. Oh tak kremes kabeh. Benang bar apa? Ben kullu ana inti mata stajilu nabi laku dil amru baini wa bainakum tak segerakan ono adab terus wa astari aku iso san ya tapi nabi kok kepengin santai terus nabi opo kan ngene diuji di umat yang bulet napa lha iku tantangan lha saiki gak rahmat bulet sithik durasi yang kudune biasa wae napa biasa wae pemenang kirim ora sunah rasul biasa wae nabi ngadepi wong kafir wae biasa santai ora apa-apa santai wae. Dan Nabi tetap radike otoritas ngelola bledek, gempa. Mau tenan dari Nabi tak segera no benang tuntas. Jenenge apa law anna inti ma tastajilu nabi laqul amru baini wa bainakum. Bi an uajjilahu lakum wa astari ha. Tapi walakinahu in tapi iku kabeh kersane Allah, tetap iku wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono niku Nabi kok mah enake tok. Wong sing gedeng ngaji Nabi ya umate pangeran, atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhire sing diparingi tobat ya pirang kaya Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhire elek ya kata kados salah bah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Wis biasa wae kelola sing apik. Wis karena kiai umatnya belajar kaget, ngaji Nabi kurang apaan? Salah baru songkok kamamatul masjid, merpatine masjid, akhirnya mata munafikon. Khalid sing tahu mata ini wong akeh ning perang nopo Uhud. Akhirnya nopo sing rasa. Mare kon dengar apa ya mukalibal dulu, sabsit qalbi ala din. Makanya Nabi gak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Wih, gue serakar karuan dunia rusak. Mengenai terus pengiran dicabut, wah repot. Tak ceritanya ya Nabi Musa, dia mau tiru. Niru lah ya bakal mandi, gak apa-apa. Nabi Musa kan muangkel be korun. Kode melarat, umatnya ya melarat parah. Rompong meliti nerek rawan jenenge korun. Wes toh apa-apaan ini. Jadi kuncinya gudang weh digawa. Latanu ubil osbati ulil. Jadi sing go kunci, lawangnya sepiro, sing go kunci weh.
kuncinya itu sing kowe wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhe kaya apa isine. Nah kotak muni kan cilik umpama ono dhuwit iku. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro. Walhasil meluwe tepakon fakhoraja ala qaumihi fizi nanti qala alladziina yuriduna al-hayata dunya ya laitana mislama utiya yang geruang seneng duwe iku ya rada sanasab ambek mulai tenar kan niku singkat cerita iku Nabi Musa iku mangkel ya Nabi Musa senane protes mbek pangeran tapi wong disayang pangeran ya pangeran seneng ae kadung seneng wis piye nah ora usah tiru dene kadung senengi pangeran Gusti jenengan niku aneh, wong sing musa-musa agama jenengan paringi sugih, ngene sing balane jenengan kere iki apa-apa. Cara kowe dadi nabi kok Nabi Musa. Ini apa manan? Pokoknya habisi. Pangeran ngendikan ini, pangeran yo wis ngene sak, tak akei kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuane bumi lah, nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan koron. Wah, akhirnya bumi mangap telan koron. Nah korun itu ya soalnya bakat elek. Tidak ada muni ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung keliru korun kadung. Iku pangeran cek ngendikan ngene. Lau iya ya Musa al istaghatsa bila akhstu. Korun kelirune Musa kok tolong kowe, ojo tolong aku tak turun. Jadi pangeran saking ngampike. Ummo korun kok muni ya Allah njaluk tolong aku. To ya Rabbi ya Maula ya turun. Wong kowe jaluk itu. Aku ambek korun. Mulane agama iki ben dikelola pangeran ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine cek wangkop wong trimo. Mangkal mbek wong tetep main patok. Nah pangeran tetep Yakbalu taubatul abdi malam zuhur. Jajal kiai lho bae sayang lah mbek santri. Kecewa pisan rata aku santri. Jajal toha pidato ra mbok sangon dititen ya. Tapi pangeran ra tau mbok kai apa tetep ngurmat kowe. Ayo kowe tau ngekek pangeran apa aja. Nyangoni ra tau apa ra. Ngurmat. Coba. Mencari pangeran jaga kok saya sadar juga oleh teman-teman. Lau iya ya istaghatsa bila akhstu jare ngira empok menjaluk tolong tak. Yuk tahu pisan punjak iku pangeran wis ora tau nyerahno apa bumi nang Musa. Ya pokoknya manusa ya pertama ning Musa. Lah aku lak cara dikeki yo ngono, Mas. Habis sih mesti to. Oh, tak kon habis ya. Oh, tak habis ya. Terus dia tolong aku, gak. Jadi gue pangeran, kayak apa? Korun saja di lau iya ya istaghatsa tapi lah aku setuju. Ada dia, kalau mau hati sungai nangis, kayak apa pilih pangeran? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso mat aku nabok dek ngono ora iso. Tetap iku wilayah. Akhirnya malah diparingi tobat. Itu justru setelah mengalahkan Nabi di perang Uhud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.